Kendo ayu tuwi Kendo Macure Macure Ya Ayo tak tuwi Katuran Alus mantar Sarine sasa Luar biasa di luar. Nek kowe aku rasa njaba sok ngiring karo. Aku ki mung neruske omongane jenengan kuwi lho. Aku sing tak maksud luar biasa ki. Warga Meranak kene iki lho guyub rukun. Guyub rukun. Tenan. Elok tenan ya Mas yo. Aku mau sempet kaget lho Mas. Kagete piye? Lah yo desa Meranak. Heeh. Nek Meranak iki nek cara Solo kono ki ndi anak terus. Oh, pripun, Pak? Oh, Meranak ki moro-moro penak. Ning ya penak tenan lho, Mas. Agek iki mau lho aku ngrasake iwak kirik. Hah? Ngawur. Sing didepke mau apa? Ngawur. Kuwi dudu. Lha apa? Kuwi karam. Lah kae mau apa? Kebo. Oh, kebo to. Iya. Tak kira iwak kirik, tiwas aku arep njaluk eneh. Kuwi nek rija-rija. Ora pareng kene nggon muslim kabeh kok ya. Ora aku ya ora yen ra kepepet. Ngawur. Nek ra kepepet. Nggih, sowan ngaturaken kawilujengan wilujeng dalu, Pak, Bu. Wilujeng dalu, Pak. Bu, Kami tenggengen ngerti anu apa? Ora ngerti rupamu ki lho. Iya. Niki niku namine togok. Ngawur. Apa? Bagok. Oh, bagok. Togok. Katuran lelipur dereng wonten pundutan Bapak. Mau bulurah. Oh, bulurah. Heeh. Bulurah ngersake menapa? Bulurah iki biasane nek njuk lagu ra mung njuk lagu tok. Lah apa? Wah, diciprati sosok kok. Ciprati apa? Nggih, bulurah kalian Mbak Kanten. Bulurah ngersake menapa? Oh, nggih. Lah lho Mas. Bulurah ngersake niki bajing. Hah? Bajing. Aku bajinge ngawur iki aku sing sap kaya. Oh lagu ta? Bajing loncat. Ah bajing loncat. Sing dadi bajinge jenengan. Aku sing Nggih Bu nggih. loncat. Sing loncat-loncat niku. Ngawur ya. Lah, seneni mbokku. bajing loncat Mas. Iliwir. Langsung nggih Bu nggih. Oh nggih. Kula teng mriki nggih Bu nggih. Aman gitu. Oh nggih, siap Pak Lurah. Siap Pak Lurah. Seneng aku. Ndang gayeng, ndang nglumpuk. Oke. Bajing loncat Mas. Langsung buka saka drum. Bose. Ojo. Mangga Bu. Woi. Kene gong. Woi, Bagong, kene. Aku di sini. Gong. Woi. Bulurah ngendika. Jenengan kon loncat-loncat ning kene engko dikeki bonus. Loncate nganggo sikile apa nganggo ndas? Nganggo ndas. Ndas ngisor apa ndas dhuwur? Iya ndas ngisor apa-apa. Ya, bajing loncat. Des. Bajing loncat. Bajing loncat gas tenang. Aduh, abdi lepat narosan
narosante Wong kita sapi naringan oh, sehat, tak rezekine panjang Yuswa. Sampun, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Nggih. Kula mrika Bu Lurah. Panjenengan mrika, ora isah-isah. Isah-isah ndoke yae. Rene iki kon jengklek karo nyanyi. Pak Kormatan, Pak RT Slamet lenggahipun wonten pundi? Sing pundi Pak RT Slamet?